Pakane sugat. Tak kira lah mbok pakani sugat. Wong gara-gara corona yo kabeh padha sabrak. Wis suwe tenan anakku ora tanggapan wis 3 sasi terus piye nasibku jelalah wabah ya ora nek enteke nyambut gawe ra iso isone ya mok nyebuli sulingan isone mok ya ngemse manten anak bojo wis nyoncong nang omah ngger wong lanang metu mulih dikira nggawa hasil dikira mulih nggawa kaya bae mulih wong tok terus Gresah ya, susah ya. mbok anen jaran Aku kok roro nang kene lah aku liwat tok. liwat lha kok manusia halus bangsa lelembut deh ayo aku pancen iki susah Lah susahane ngopo Mas Bul? ya wong tanggapan yo renek sembarang renek nyambut gawe angel anak bojo nyoncong kudu sambat karo sapa ngene iki terus are nangis yo nangisi sapa aku bingung. Ojo kuwatir Mas Bul. Ora ning dinas pariwisata e. Lah terus mau apa ning kok? Yo jaluk solusine no. Oh, jalan keluar. Jojo no. Lah kok ki meng ndasmu rada mletek Yo dengar. itu kok. Biasane gak patek mletek. Kok malah pinter saiki. Yo jelas no. Ya wis nakno aku tak mulih tak pamit bojoku tak budal rono njajal iki. Ki dhewe kasare apa ki? Normal. Lah kuwi ya menawa kowe wis oleh tanggapan ya. Iya. Aku yo wis oleh anu ki. Oh iya, mbok benakno klambiku. Pada iso yo wis pada new normal no. Apa? Hidup baru. Oh iya. Wis oleh tanggapan nek sini. Ya ditakokno sik. Nah, iya no. Awak Awak kan tanggapan apa? aku ndang dulu. Aku apa? Lah mbok kowe apa? Aku jaranan. Oh, jalan ya kok. Bangsa lelembut. Kowe bloke ngono kuwi, iso ngilang. Bisa. Ya wis nakno ayo mulai ya. Ayo. Adan gak bisa. Iya, ayo. Nggih Bupat, awake dhewe duwe tugas ngelola seniman seniwati sak Kabupaten Nganjuk. Mulih berkembang nanging nyatane awake dhewe nggih gadah masalah ngeten iki Covid-19 ingkang minangka bencana nasional. Terus nasibe seniman meniki dos pundi awake dhewe niki selaku pembina kadang-kadang seniman sak Kabupaten Nganjuk. Lah nggih ta Pak bisa. Kula mila kala wingi niku kan nggih angen-angen oleh panjenengan. Nggih. Yes, piye ya kudu rasa piye ki nasibe seniman seniwati sak Kabupaten Nganjuk dengan kejadian sing kados ngaten menika. Covid-19 menika. Lah nggih mangke bab pilih enten wekdal kita saged pepanggihan kalih seniman memberikan suatu pengertian kados pundi munggah sama. Nggih mangke sak wanci-wanci lek iso pepanggihan kalih seniman ayo padha dipecahne bareng ngoten lho Bupat. Nggih Pak bisa. Nggih. Kula niku sampun gadah angen-angen ngaten. Amargi ya wis piye ya ditelponi, ya padha dolan nang omah, nang kantor. Pak bisa ya pirsa dhewe. Piye nasibe seniman seniwati. Waalaikumsalam. Loh, monggo walah nek tamu agung to Ngapunten niki nggih unek-unek kula piyambak Pak bisa Bu. Nggih Mas Bul yo. Siapa tahu unek-uneke kula niki mangke mewakili unek-uneke kanca-kanca. Ngaten. Nggih. Padahal lho aku wis rasan-rasan karo Pak bisa Mas. Terus pundi? Lah kok ya tembus nang sampean terus dolan rene to? Nggih. Dadi kanca-kanca seniman niku lho. Heeh, pisik Tiang setri niku pancen senenge rasa-rasa. Nggih. Ya mergo ya eneke ora ngrasani ngudo rasa. Nggih. Ora ngrasani ning ngudo rasa. Ngeten lho Mas Bul dos pundi. Nyen mau saking ndak pundi? Niki wau keng griya badhe wong musisi seniman niku kan gadah dinas terkait nggih termasuk
jenengan-jenengan niki ingkang ten dinas mila kula sowan mriki niki badhe taklet wong dangu mboten tanggapan lho Pak. Terus tanggapan ki gak enek sing nanggap apa mergo corona. Lah niku lho. Lah kuwi lho kabeh ya ngono. Lah nggih kula niku duanten kan angsal. Lho. Bantuan. Lho. Terus kula niki nasib seniman, nasibe kanca-kanca termasuk kula. Niki kedah dos pundi? Mbok bilih wonten saran saking jenengan-jenengan niki kula ngoten lho niki wau. Inggih. Mas Sebul iki mengaku ya mudharasa karo Bupati Pak selaku kepala bidang kebudayaan ingkang membidangi dumateng budaya. Otomatis merekrut para seniman seniwati sak Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ning dos pundi malih nggih kawonten ing kados menika nggih minangka bencana nasional. Nggih mboten namung seniman seniwati sak Kabupaten Nganjuk. Kabupaten Nganjuk tok lho Mas. Bakul-bakul sing neng pasar, ya bakul-bakul sing neng turut dalan niku sedaya. Alun-alun suwep nggih. Alah mampring. Bar magrib melo sepi alun-alun. Mampune dipateni. Ben gak tinggal bakul. Lah menika sedaya menika wonten hikmahipun. Babakan masalah seniman sing kaya panjenengan atune gak tau tanggapan ngenten niku lho nggih prihatin sanget Mas. Angen-angen yo Anda terus piye yo semoga-moga ae Mas seniman seniwati Kabupaten Nganjuk dengan keadaan kaya ngene iki Mas yo ndang terus duwe inisiatif nggih. Terus liyane aja jagane nanggone tanggapan tok Mas muga-muga padha ngono. Kedah kreatif. Dados lek mboten kreatif nggih malih kere. Terus ngapunten niki kula niku kala wingi mireng niku ten TV, kula ningali ten TV. Segera akan diberlakukan new normal. Lah niku nuwun sewu tanggapanipun saking Dinas Pariwisata Budayaan niki dos pundi terkait niku sarane kagum kanca-kanca niku napa new normal iki terus oleh tanggapan langsung mulai bulan depan niku terus job rame. Sebetulnya ya anu nggih Pak Biso. Kita itu menunggu dengan keadaan new normal petunjuknya yang jelas dari gugus tugas nggih. Kados pundi. Tapi intinya itu ya pasti harus memperhatikan protokol kesehatan. Oh nggih, napa sing fisikal sing napa niku lho niku physical distancing. Lha kula cara Inggris kangelan Pak. Angel. Lah kudu sinau. Lah niku. Dadose anu niki tasik menunggu. Lah. Terus monggo sami-sami migatosaken wonten tumrapipun kesehatan sedaya. Nggih. Urip sedaya niku saged terhindar saking virus COVID-19. Nggih lah. Entene napa to kok mboten oleh tanggapan? Entene napa kok mboten oleh Dinas Pariwisata mboten ngeluarne izin utawi advis nggih. Menika miturut aturan gugus tugas COVID-19 menika inggih namung untuk menapa ngatasi physical napa mau? Physical distancing. Niku wau nggih, physical distancing, social distancing. Wau sing intine untuk mengantisipasi. Nah, panjenengan nggih pirsa piyambak nek seniman Nganjuk nggih, seniman Nganjuk tampil medah penontonnya kaya ngoten niku nggih to. Kegiatan kalau wingi coba jadi umpamane gak enek Covid biyo medah kaya apa Mas. Oh Nganjuk niki nggih ngapunten lho wong kondang-kondang pundi-pundi. Tahun 2020 iki no arepe dadi tamu Jatim Spekta. Nganjuk ngoten nggih. Wakili provinsi tempatnya di Nganjuk. Tapi jadi tuan rumah berhubung enek iki belum bisa memastikan. Sami kalih kula. Cobi seniman seniwati Kabupaten Nganjuk kaya apa jan. Tanggalan kula bek.
dijeloki rego kalih Covid. Wah. Mbak jope nggih kenging Covid danten. Nggih, yo kandika semene Mas. Muga yang segera Covid-19 tidak berlanjut pada Covid-20. Oh, nggih. Nggih, Covid-19 mawon. Nggih. Pramila monggo kita pendet hikmah Nggih. katakan. Ing new normal mangke kita nggih ugi nunggu petunjuk saking gugus tugas Covid-19. Intinipun dereng tasik digodhog niki. Oh, nggih. Tasik digodhog ben mateng sehingga pada masyarakat umumnya tidak hanya seniman, masyarakat umum tahu dan ngerti apa yang harus ada batasan-batasan gitu. Nggih, kula mergi kan Sumerep niku ruame kanca-kanca bahas masalah delet kan new normal, delet kas tanggapan mila kula niki wau sowan ngriki sapa ngerti mendapat petunjuk yang bisa saya sampaikan ke konco-konco seniman. Pokoknya niki anu Mas, sementara aku kan sampun disampaikan kali Pak Bisa. Untuk izin habis itu kita belum berani mengeluarkan, menunggu petunjuk. Dene umpama enek kegiatan elektronan sa RT, sa RW ya harus ada protokol kesehatan di koordinasi kalih keamanan perizinan antisipasi Mas keamanan tetep sapa to saiki awake dhewe karo virus ki ning ndi nggone kan mboten ngerti lah kula nggih lega dikaploki wong ketok wonge timbang virus ngeten iki virus ora ana jawane arep tak goleki ning ndi nggone virus nggih mboten nek goleki tumuh lho jek iso petuk ya niku lho virus niki jan diobati urung ketemu obat ngalah-ngalah obat dilikan ngoten niku lho ben gak konangan kula minangka saking dinas Parporabut ingkang juga mengkoordinir saking kanca-kanca juga menghimbau di dalam new normal nanti kalau toh mungkin sudah ada petunjuk jelas monggo kita ikuti kita akan segera sosialisasikan pada seniman-seniman dan saya himbau kepada seniman-seniman yang sudah selama ini mendekam istilahnya tanpa adanya suatu job tanggapan sakjane iki rame Pak rame wong nagih niku lah untuk mengatasi sampe jenenge aku lho Mas jenenge aku kula pun telat 3 kula pulang dadi 3 wulan dadi kok dadi bayar lah niki mau dos pundi niku wau terus nggih di dalam aturan new normal ini kita nanti ada pelajari bagaimana petunjuk-petunjuknya kalau sudah kita ketahui jelas petunjuknya kita akan ikuti dan harapan kita saya selaku pengordinir daripada seniman induk daripada seniman-seniman itu mengharap dalam new normal nanti kalau sudah kita boleh tanggapan tolong tunjukkan suatu kreativitas yang muncul yang baru itu harapan kita seniman itu butuh duit tapi yang utama adalah kreativitas terus ngendikane jenengan wau harus kreatif inovatif nggih selama pandemi wis bener ndekem ning omah kita harus kreatif kados kula sakniki nggih pinter Bu pinter apa pinter jawab wong nagih lek enten tiyang nagih saya jawab urung enek lah ngoten niku akhirnya jane gak usah dijawab gak usah sampai gawe sarung karo mbahing watuk balik gitu lah itu namanya inovasi masuk inovatif ya inovatif yang positif maksudnya kita harus punya inovatif yang positif punya kreativitas yang bisa nanti kita manfaatkan pada waktu itu terus emangnya lek umpami sudah ada berita dari ketua gugus penanganan COVID niki tolong secepatnya jenengan sosialisasi mugi-mugi protokoler yang akan disajikan nanti bisa sesuai dengan harapan teman-teman. Itu saja. Kula kinten mekaten sih. Nggih, Mas Ibu. Matur nuwun. Nggih, pun ganggu wektale. Mboten. Ya, kula pancen hubungane kula kalih seniman panjenengan rawuh mriki kula rumangsa bombong. Bisa rawuh ngono
aku yo lagi rawuh rene lho. Orang baru. Nembe. Orang lama tapi baru kesini. Tangga 20 wingi lho Mas aku no. Nggih. Wah, lah kula mikir jadi harus mempelajari lagi apa yang harus sudah saya lakukan. Nggih, Bu. Jadi maklumi Mas Sebul, tolong disampaikan teman-teman kalau mungkin ada kata-kata apa yang saya sampaikan ini kurang berkenan dan mungkin ada suatu pembenahan itu hanya bukan salah siapa-siapa, hanya saya salah pribadi. Oh, nggih memang manusia tidak luput dari kesalahan. Nggih, namine manungsa lumrah. Nggih, kula nggih ngaturaken bangun. Salam datang seniman. Sedaya nggih disampaikne muga-muga ndang lancar. Nggih, amin. Tambah laris. Nggih, ampun. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan